Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bini adli rubla ilahi ta'ala wa rubla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh bin Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh bin Hasan Ali Asyadili. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina. Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Dha bin Yahya. Atallahu amrahu fi siyah wafiyah. Wali jami' masyayikh tauhid ala sayah. Wali jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Min masyariqil ardi ila magharibiha. Barya bahriya khususan abana wa umadina. Wa ajdadana wa jaddatina. Wa ustadana wa masyayikhna. Wa masyayikhina wa liman ista'ana bisa'abih. Wa la khususan suayga dal kitab an-nas wa yudhiyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumi wa amadana bi asrari wa a'ada alaina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad warada lan teman mesti mengko apa dawuh fis salami ing dalem uluk salam alihi atas kanjeng Nabi minal mudhafati saking dan lipat gandakan. Bisalami kelawan salam minallahi saking Gusti Allah asyra marratin kelawan 10 pira-pira ambalan. Alal musallimi atase wong sing uluk salam alihi atase kanjeng Nabi. Kama warada kaya dawuh warada kang tumeka apa mah bisolati ing dalem maca selawat. Jadi iki dijelasno nek awak dhewe mau selawat marang kanjeng Nabi katakanlah maca selawat sekali. Gusti Allah bales. Maksudnya sing bales Gusti Allah. Kanjeng Nabi yang bales jawab selawat dhewe terus di samping kuwi kan Gusti Allah nggih bales nek awak dhewe salat marang kanjeng Nabi Gusti Allah balese maringi rahmat berkali-kali lipat. Dingi pira? Terus saiki bahas tentang uluk salam pada Nabi. Salam kepada Nabi. Selawat, salam. Saiki salam. Waqad warada fi salamnya alaihi minal mudha'afati bis salami minallahi asyra marratin alal musallimi alaihi. Telah dijelaskan juga ketika seseorang itu uluk salam kepada kanjeng Nabi, maka Gusti Allah akan melipat gandakan jawabi salame orang tersebut sing salam marang kanjeng Nabi, yaitu Gusti Allah balese 10 kali salam. Maknane 10 kali keselamatan kanggone wong sing uluk salam marang kanjeng Nabi mau sekali. Seperti halnya yang telah dijelaskan pada bab sholawat ini. Iki sholawat karo salam ya hampir sama pembahasannya. Wa qala lan dikasih Nabi alaihi salatu wassalam raghima asar apa an furajulin apa irunge wong lanang zikir tukang den sebut sapa ingsun indahu ana sanjene rajul falam yusalli maka ora maca selawat ora gelem maca selawat
alaiya ing atase ingsun al hadis. Terus seperti yang telah dijelaskan oleh Kanjeng Nabi ketika ana seseorang maca selawat nyebut Kanjeng Nabi Allahumma sholli ala Muhammad. Terus lah delalah ke wong sing pinggire iku ora gelem melu jawab selawat marang Kanjeng Nabi. Monggo irunge wong iku mau asar nisar. Dadine nek awak dhewe krungu seseorang maca selawat marang Kanjeng Nabi Allahumma sholli ala Muhammad awak dhewe ya melu selawat aja meneng ae. Mergo nek orang ngono nek ora jawab awak dhewe ya katut dalam kategori wong sing pelit. Wa qala alaihi salatu wasallam man dzukirtu indahu fa akhta as-salata alayya akhta tariqal jannah. Man utai sapane wong dzukirtu kang den sebut sapa ingsun indahu dalam sandinge man akhta amangka keluputan sapa wong as-salata ing maca selawat alayya yang tase ingsun akhta amangka keluputan sapa wong tariqal jannati ing dalan swarga. Dengan Nabi barang siapa kok krungu jenengku jenenge Kanjeng Nabi disebut kok ora gelem selawat mangka wong iku bener-bener salah. Ora gelem wis krungu asmane Kanjeng Nabi disebut kok ora gelem maca selawat maka wong iku ya bener-bener salah. Terus sok ben orang tersebut ya juga salah melewati jalan, maksudnya jalan menuju surga itu wonge salah jalan. Mereka keluputan, kesalahane wong iku mau ora gelem jawabi nek asmane Kanjeng Nabi disebut. Waqat amaran teman merintah sinten Nabi alaihi salatu wasallam bil iksar lawan ngakehna minas sholati saking maca selawat alaihi ngatasi Kanjeng Nabi. Fi yaumil Jumat yang dalam dina Jumat khususan lawan khusus. Dan Kanjeng Nabi itu memerintahkan kepada umat Kanjeng Nabi yaitu supaya memperbanyak untuk membaca sholawat Nabi pada hari Jumat terkhusus. Maksudnya ya setiap hari diperbanyak tapi khusus hari Jumat itu diperbanyak banget termono khusus mergo iku. Mula indikasi Nabi alaihi salatu wasallam asiru minas sholati alayya yaumal jum'ati fa inna sholata ummati tu'radu alayya fi kulli jum'atin fa aqraba minni manzilatan wallahu alam bisab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.